Woi, Yo. Monggo Pak Bejo yo Mas Adi. Pak Ustaz. Diparani ngoyo-ngoyo dik ajarene wong pesta kono ditunggone ngoyo-ngoyo ajarene kok wis makan lunga mesane yo Mas Bejo iki lho ayo warna-warna pandang maneh nadyan durung ketemu dhewe duka-duka ketuse trimo murung sampene wae Hae Pak Bejo, Pak Ustaz, Mas Adi monggo hae. Ayo. Zer. saiki mau mengko. Ora lho, ora kaya hae. Hae bae. Kaya aja. Ayo. Lah iya mulane to. Iki hae saiki apa mengko? Hae engko saiki monggo. Oh iya, ngenteni komando. Bapak ngentosi komando jenengan. Komando jenengan. Nek jenengan medal Nek mengke jenengan hae terus mangke Mas Om Bejo nggih hae. hae. Ayo. Wis bapak. Bareng sambut pepati. Indonesia bro. Diparani ngoyo-ngoyo ajarene wong wis pangkat lunga Om Bejo nggih tak saser. ditunggoni ngoyo-ngoyo jarene kok wis teko kono warna-warna bandang maneh nadyan durung ketemu dhewe duka-duka pamungse trimo murung sampene wae ya ampun. Loh. Mikael, Mas
Mas Mikael ya Allah. Iya. Gantengnya anakku. Wis. Mami di sini sayang. Oke. Ya ampun. Ya. Nyuwun sangu akung. Terus paring ke mami sini ndang. Minta sangu akung terus kasih mami ya. Oke? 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 Oh yes. Bareng sampun iki wis ngantek gobyos lho kok andang satset ngono lho. Keringetku lho delok ana ngantek gobyos kaya ngene iki. Pokoke hae lho ya. Tak rewangi mati geni pamrih.
Bablas napa? GWL. Ayo. Garwane wong liya. Ya, GWL. Tak repangi pati geni pamriki ben kenolong hatine aku nurak GWL monggo cok. sliramu liya anteni Wong ayu sing tak tresnani rena wangi kang tak ati-ati aku ora bisa lali mong sliramu papujane ati Madyan sepisan ketemu nanging gede rasa tresnaku wangi lan seduku sok kapan sering mati halo sliramu asik tresno garwane wong liya aku wis kebaca tresno nanging ati kumpul gawe lara Jare bapak ojo leren. Ojo leren. Pokoknya terus. Bar iki tak- bablaske. bar iki bablaske kangen ning ati. Kangen ning ati. Bapak lagu napa to gelang kalung ya? Lali gelang. aku lho ki. Oke, monggo. No, ayo. Ning ngopo? Seto, aku lho bagus. Ning opo sliramu tega? Tinggal aku kaya tanpa dosa. Hatiku karena Iya,
Walah. Iya iya iya. Aja semalam Mbak Mia. Tolong kasih sangu Mas Haji. Mbak Mia, kemana Mbak Mia? Debiturnya Mas Haji gimana monggo. Gimana sih Pi? Masuk gak sangu Pi? Kayak nyaru ya Mbak ya. Malah kaye. Bapak, berhubung Mas Haji yang nyanyi yang bayar Bapak. Yang bayar Bapak. Bapak
Nah, yang bayar bapak. Yuk, meneh, nyanyi meneh. Nyanyi meneh. Ora harus entek nih. Sabda, yuk. Sabda pandita ratu ring sliramu kaco ing sianku Duh Gusti Milani tresnaku bakal kinowo mati. dadi lewo atiku nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku godho ati pinter siang dalu Bapak nyanyi, beneran ini. Ya Allah pakai bismillahirrahmanirrahim dulu loh. Tak kira bismillahirrahmanirrahim iki mau. Ayo Pak. Sabda pandita ratu ning sliramu dadya